Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon kakincang ira risang mawe gandrung barang katulukir moyak mayik Tokok kula Den kowe kuwi wong perang kuwi supaya menang dinane apa petunge piye kok lha wong perang niku kabeh dina niku sae kok Den ora nggih sedaya dinten niku sae sing elek niku wonge lho kok ngono nggih lah nyatane ning dina pengapesan lha nggih sing apes niku wonge nek dinane mboten apes ngoten jarene ngendikane para winasis meneh kok nek dina Jemuah ora kena mlaku ngetan ngono kae piye nggih panjenengan niku sirikane Yayi kuno biyen ndawuhke nek dina Jemuah aja mlaku ngetan sebabe naga dina enten etan nek mlaku ngetan japlok naga dina mesti apes alah nek aku ora ngandel alah nek naga dina ning ngetan Jemuah mlaku ngetan nek yo malah mlaku ngetan lho kudune mlakune iki ngulon engko nek mlakune ngulon nek dicaplok komburi ra roh wong edan wong petung kok diayeli lho lah iya no mlaku ngetan malah dicaplok lho nek dicaplok matane kene roh menggok wis ketemu karo wong ngayel lho petunge wong arep perang kuwi petunge sing apik piye nek ora kleru kan petunge wong-wong perang kuwi ngene nyangking nyengkiwing jabrut mrengut kuwi petunge wong golek utangan oh iya ya kliyek mentek joto kemil wis kuwi petunge wong golek pangan nek kliyek ki mung tiba mung mlaku terus apike tiba mentek ya tiba mentek ayo ora kemil ora apa nek entuk mentek-mentek ngene ya ora ndo lumayan cangkemmu kuwi punten nek kula ngoten piye kok wani aja wedi-wedi aja wani ngoten mawon mboten sakokeane tong ngoten ditang-itung ngono kok petungan perang kuwi mung loro menang kalah urip mati ngoten yo nek panjenengan ngono tak golekane Werkudara ning endi kok ketemu tak jalan tak disiati bari gamanku kok Kemakan terus kumbar
kancut kumerga tumanjing samudra toya dreng wiraganyo banyu sumaput melak angganira sumingep nampek gimigek jangga kang waris katanaga kumambang Gus ampun kedelarung-delarung anggen panjenengan gelo kula ngertos sampeyan kok mung perkara gelo kelangan guru sampeyan Durna to iya lah nggih ampun lah saniki dipupus papesane Gusti panjenengan kudu kaya ngoten niku lelakone guru sampeyan Begawan Durna ora kurang napa nyatane Pandhawa ya kelangan pirang-pirang kulawarga pun putra Wirata telu rampung kabeh Seta Utara Wirasangka putra Madukara ulunan sampeyan kang putra Kyambak kabeh do melu dadi korban kawengisaning perang lah nek saniki guru sampeyan Begawan Durna gugur nggih pun dipupus papestrening kodrat kudu ngoten wah ini dikapak-kapakno ya jenenge Bratayuda ya Tru lah ya wong Bratayuda ki perang Bratayuda kuwi ora Brata perange darah Barata kleru ora perange darah Barata ya Gong Brata kuwi laku yuda kuwi perang sing nganggo petung ora awur-awuran ngono lho oh ngono ha lah kae sing akeh-akeh perang Bratayuda perange darah Barata karo kok darah Barata iki sapa to kok mbok ucapke iki perange darah Satwarga sing bener kuwi sebab sing perang kuwi anake Dharastrata karo anake Pandhu kuwi anake Begawan Abiyasa ngono nyuk alah kaya kebangetan men to Tru ya ngandani ya sing alus ngono lho nggih Gus sak menika benanipun ndara kantun nanting raosipun Bratayuda niki rampung mboten rampung nggih Pandhawa sing kudu ngrampungke iya wis tak pupus marang papesane kodrat pancen kudu mengkono aku dhewe ento pancen dikodratake kudu mati njir babah ning palagan tak korbanake jiwa ragaku lah sing sae kaya ngoten niku pun ampun mendho ampun dikendhoni penggalihe erekke Gus yen pancen sampeyan niku mantep madhep rasane ati nindakake dijibahan apa mawon petung kanthi pikir kanthi weneh meski entuk peti pituduh saking Gusti Gus dalah. Wah. Iki ketemu karo mungsuhku. Werkudara klunah-klunuh wenang kleneng. Ketok yen lagi bingung atine. Wah, iki margane nggonku goleki lenane Werkudara. Ketiban pusakaku. Candra Sora kelakon jebol dadamu kuwi.
mareka den prayitna nira ririh balik Tityani Gandayani Den sampeyan wau kenging napa to Den aku penak-penak nganipun ndara ngantos rubuh mboten enget Purwodasina ae ndara kula aturi enget nggih Den ae bobo asu iki sapa iki mau ayo mau nangis kok lambe diurak-arik iki pancen ora genah ya kowe peduli apa aku nangis kok lambeku mbok ora arek iki anggepmu oh ala Semar wong ora patek awas nang apes parane aku mbok kabruki ngapa kowe mau ngora arek lambeku sing ora arek sapa aku nangis lambeku mbok ora arek lho sing ora arek kowe iki lho sapa mau sing ora arek lambeku aku sing ora arek arek apa lek kowe yo wis karo Petruk turun moral. Sampeyan kenging napa daden? Wah, Semar. Ampek dadaku semerpet panduluku. Coba sak kiwa tengene kene golek ana. Kok menawa yen gaman sing tumiba. Golek ana. Petruk apa kare karo Bagong ngono. Sing cedhake tibane ki apa? Niki lho Ndara, niki enten gaman Nyolowadi. Niki lho, kok ngeten iki lho. Wah. Ki Candrasa. Nggih. Gaman apa ki Dan Dursasana iki. Jarak perkara karo aku. Kados pripun, Den? Petruk ampek dadaku. Delok niki yo kene. Tapi ningali nun sewu. Alah, dekok, Den. Lho, mriki rada pesok. Niku sesuk gawe teng bengkel ngentengke. Kenteng magic. Magic lah witikno. Lho, dadane ndara-ndara gosong tenan. Iki lho, kene iki lega. Bener Bagong. Pripun? Bener Bagong kudu dipulihke. Lha mulihke pripun? Ampek aku kan kepenak. Ampek aku sesek. Carane golek watu sing gedhe apa gaman apa geger kuwi gepuk ana. Mengke nek sakit, sing lara kuwi aku ora sawang sulan. Kok golek watu kok. Watu apa? Ndak golek kono. Ku mulihke ku lho, gendara-gendara kuwi. Debok ki lho, Mbak. Debok ki lho. Omongan kok ora Boyok kowe golek dhewe sing kira-kira kuat go mulihke dadane ndara-ndara ki apa ya kongkonan. Nah. Nggih kanca rombongan siji kowe iki jan nyilakani. Kula niki manggihke dangkel wit melanding. Pripun? Sakarmu antep apa? Wah, antep niki. Wis gak kendak. Tibano geger kuwi iki.
supaya dadaku ben maju ambek aku ben kepenak. Lah. Jane nek umume nek kowe karo aku ora diurut. Heeh. Lah ngurut ndara mergo ndara tangane sapa sing kuat. Lah mulane kuwi. Ora usah dadak gerengan. Nang tindakno. Nggih. Lah mengke tandane nek pun pulih pun kepenak. Yen aku wis gereng wis. Nek nan pun gereng wis. Empun. Iya. Kok ewangan ngrungokke ya. Engko nek ndara wis ngono. Oh iya. Nek ngono iso aku. Nah, ngono lho. Wis logo kaya aneh men darahku. Kurang banter. Nun. Kurang banter. Mengke lara. Cangkemmu lara ya ben. Lah. Pripun? Kurang seru. Lah. Ya. Pripun? Durung. Lah. Ya kok. Durung. Engko nek aku ora ngerti. Ya kok. Ya omonge urung kok. Padahal wis ora ketara. Nah. Tepat. Jane sithik kas yo mulih sing kok. Ya kok. Urung. Hah? Urung. Yo kalah. Kok lah diomongi ya. Urung. Modian ta kowe. Oh, sampeyan niku. Kena aku wis gereng. Nekat digepuki. Gong. Sik bagek perlu. Rene. Karepmu apa? Ndara wis gereng, kok kowe meneng bae. Lah aku ora krungu. Hiburan rombokane wong budek. Jampeng delalah. Pripun, Den? Yo. Penak ambek aku. Tak jangkai dhewe. Ora bakal mundur nanti tur sasana. Bagus. Wah!